apa Pak De? Kenapa tak kita? Gak apa-apa tak Pak E? Siapa? Ini siapa? Anakmu sing paling ayu ta? Iya. Sing paling ayu ta. Anak sing londo, anak demit ya. Iya. Sing waras ya Pak? Tak dengak-dengak nih Bu. Seger waras, akeh segini. Amin. Paling ana sehat nganten ujung ya. Amin, matur suwun Pak E. Belengku. Beli tambang itu. Apa? Lali. Lali. Apa nih to Pak? Kowe nak pengen sugih apa enggak? Iya, arep sugih to Pak E. Lah iya. Nak pengen sugih golek bojo. Ngetan parane. Wong wis engko kudu nempet kulon. Ya tangan ngetan. Oh, ngono. Salah. Oh, ngetan. Ngetane ning ngendi to Pak E? Kotane apa negarane apa to Pak? Aku gak bisa ngarani negara neng dinggo dia pokok lu nyambut gay para mungetan insyaallah rezeki lu agung. Amin. Matur suwun. Sing penting Pak E waras toh. Waras aku. Dia yang samongi. Nak pengen sugih kuen besok. Kuda tuju sangka kulon. Para mungetan. Kulon ngetan. Ya. Kendi bujuin dalah sosuki. Amin. Tenan tak dunia ni. Aku bisa kuno dunia ni. Tak rasa mulai apa tu. Amin. Matur suwun Pak E. Sing penting Pak E waras tak? Jalu aku naik so bentau nuleo. Insya Allah. Ya. Banyak sing penting kuen bela kuburane ibumu. Iya Pak E. Jalu aku nyuwun pandonga oh. Wis titik kuwe ora tau kabeh insyaallah kuwe sing bisa kudu ngetok aja nangis to Pak E sampe netes air mata ngono to Pak E nangis aja nangis ta ora.